Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Lima fi Sahih Bukhari, kedua barang kang ing dalam kitab Sahih Bukhari. An Anas saking Anas radhiyallahu anhu qala ngucap Anas, ma'awlama orang ada degakan walima Nabi usapan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala syai'in ing atase sawiji-wiji min nisaihi saking birang-birang rabine Nabi. Ma'aulama ing barang kang walimah ya Nabi ala Zainab ing atase Zainab aulama bisatin kang gawe walimah ya Nabi bisatin kalawan nyembelih wedhus siji. Kanjeng Nabi Muhammad menikahi Zainab dengan memeriahkan resepsinya, bikin walimahnya. Dia cuma dengan menyembelih kambing satu. Bukannya kanjeng Nabi Muhammad tidak mampu, cuma meringankan untuk umatnya bahwa dengan menyembelih kambing satu sudah cukup. Tidak harus bermewah-mewahan. Wa Anas saking Anas aidan alemani ana Abdurrahman satone. Apa satone Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu jaa ikut kaya Abdurrahman ila Rasulillah maring Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bihi lan kalawan Abdurrahman asharu sufratin apalabat kuning-kuning fasa'ala mangka tatakon ya Nabi mangka tatakon ho Abdurrahman Nabi usapan Nabi sallallahu alaihi wasallam fa baro mangka nyritakaken ya Abdurrahman ho ing Nabi ana ing satohone Abdurrahman tajawaja iku ngawin ya Abdurrahman imra'atan wong wadon minal ansari saking sahabat Ansor. Kanjeng Nabi Muhammad mendatangi namanya Abdurrahman. Kanjeng Nabi Muhammad pas di rumahnya melihat ada kuning-kuning, mungkin perhiasan. Mungkin hiasan-hiasan di rumahnya. Kanjeng Nabi Muhammad bertanya kepada Abdurrahman, ini apa Abdurrahman? Ini bekas apa? Abdurrahman menceritakan bahwa dirinya habis menikahi seorang perempuan dari Ansor, sahabat Ansor. Kala ngucap kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kam ing pira sukna sukta ilaiha nakakan mas kawin sira ilaiha maring wadon. Berapa mas kawinnya Abdurrahman? Kala ngucap Abdurrahman jinatan awatin ing satimbang wijil korma min dahabin saking emas. Mas kawinnya yaitu timbangan imban nawatin sewijil korma. Mas kawinnya berupa emas sebesar biji korma. Berapa gram itu? Kira-kira coba timbang. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aulim gaya walimah sira walau bisa tilale senajan
sanajan iku kalawan wedhus siji. Fa'ilam takdir mangkala monora kuasa sira ala satin ing atase wedhus. Pamudaini mangka rong emud min sairin saking gandum. Kalau tidak kuasa dengan emas, boleh mas kawin, boleh walimah. Walimah dengan nyumbelih satu kambing. Kalau tidak mampu dengan satu kambing, ya makanan aja. Kalau Kanjeng Nabi Muhammad famudaini, boleh dengan gandum 2 emud. 2 emud iku sedikit 3/4. Semudnya itu 3/4. Kalau 2 emud itu berapa? Ya. Wa lan utawi iya walima akaluma iku luwih kedhi-kedhi ke barang kang walima bihi kalawan barang Nabi sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ala badi ajwaji ngatasi setengah pirang-pirang rabine Kanjeng Nabi fa fi sahih mangka ing dalam kitab sahih. Maka iku tetap ing dalam kitab Sahih Bukhari an Sofia saking Sofia binti Sainah. Kala ngucap Sofia, aulama Nabi ugai walima Nabi sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ala badi nisaihi ing atase setengah pirang-pirang wong wadone Nabi. Bimudaini kalawan rong emud 2 emud. Min sairin saking gandum. Wa ulama lan gai walimah ya Nabi sallallahu alaihi wasallam ala Sofiyati ngatasi Sofia bin Huyai bihaisin kalawan hais kalawan aran hais wa walan ya hais saminu iku samin wa samaru lan korma wa akitulan susu kental. Ku gawe walimah, mengadakan walimah cuma dengan memberi makanan samin, makanan tamar, korma, dan susu, minumannya susu. Lagi bikin walimah habis menikahi Sofia bin Huyai. Asaminu wa tamru kadaka wal akid alhaisu illa annahu lam yahtalij. Asaminu tawi bubur samin wa tamarulan korma kadalika iku kaya mengkonon tamar wal akid lan susu kental alhaisu iku aran hais. Ila anau aisyatuhu ne kalakuan lam yahtalit iku ora campur ya hais. Wa fi sahih Bukhari lan ing dalam kitab Sahih Bukhari ana saking Anas radhiyallahu anhu kala ngucap Anas kaum nabiyu mukim sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam bainal Khaybari ing dalam antarane tanah Khaybar wal Madinah lan tanah Madinah lan kota Madinah salasan ing 3 dina baya beni kang aduhul ya Nabi alaihi ing atase salas bisawiyata kalawan Sofia binti Huyai. Koda auto mangka teman-teman mangkang undang pada auto mangkang undang isun muslimina ing wong Islam ila walimati maring walimah Nabi
Kanjeng Nabi Muhammad nginep di tanah Khaybar dan Madinah 3 hari. Di sana Kanjeng Nabi Muhammad bersama istrinya yang bernama Sofiyah binti Huyai. Kanjeng Nabi Muhammad mengadakan walimah, ngundang para muslimin untuk menghadiri walimahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamakana mangka ora anak iku tetap saking maka ora ana ya walimah ya to'am min khobazin iku tetap saking roti walalah min lan ora saking daging. Kanjeng Nabi Muhammad mengundang para muslimin untuk hadir di walimahnya. Kanjeng Nabi Muhammad mempersiapkan roti tanpa daging. Amaro merentah Nabi bila antoi kalawan ngamparaken tiker faul kia mangka den temuaken mangka den esokaken kalau bahasa Jawanya mangka den esokaken via ing dalam amparan minatamari saking korma walakitilan susu kental wasamanilan samin. Kanjeng Nabi Muhammad bikin walimahnya, ngasih makanannya cuma dengan korma, dengan samin, minumnya susu. Bukannya Kanjeng Nabi Muhammad tidak mampu, tapi inilah untuk ajaran umatnya bahwa boleh walimah, kalau tidak mampu boleh dengan korma, dengan minuman susu doang boleh, atau nyembelih kambing doang boleh, tidak harus bermewah-mewahan. Ya, banyak orang yang tidak mampu. Magana walimatahu maka anat apa hais walimatahu iku walimah Nabi. Pagola magang uca muslim sapa wong muslim kabeh. Ihda iku salah siji pirang-pirang ibune mukmin kabeh. Au mimma malakat yaminu atawa setengah saking barang kang miliki yaminuhu apa tangan Nabi. Si muslim yang diundang itu bertanya, berbicaralah pas di walimahnya, sepertinya melihat Sofiyah. Jere para muslimin ada yang ngomong, ada yang berbicara, apakah Sofiyah itu ummahatil mukminin? Apakah maksudnya apa dia istrinya Nabi? Atau bukan? Tuh. Faqalu magang ngucap ya sahabat. In hajaba lamun ngaling-alingi ya Nabi hai Sofiyah fahiya maka ya Sofiyah min ummahatil mu'minina iku setengah saking pirang-pirang ibune parang wong mukmin.
wa ilam yajubha lan lamun orang aling-aling ya nabi ha ing Sofia mangga utaya Sofia mimma malaka ciku setengah saking barang kang miliki yamin wapatan tengene nabi. Tadi Muslim bertanya apakah dia itu istrinya nabi. Kata sahabat, kalau Sofia itu istrinya nabi, dan pasti nabi akan menutupi, kan ada hijab, menutupi di situ ada hijab, menutupi dengan hijab. Tadinya kan kelihatan. Kalau bukan istrinya Kanjeng Nabi, tidak akan ditutup dengan hijab. Walama yartahala maka samang-samangsa budal ya Nabi watolaha halan lungguan Nabi haing Sofia khalfahu ing dalam burina Sofia wa madal hijaba lan ngedawakaken ya Nabi hijaba ing aling-aling bainaha ing dalam antarane Sofia wa bainan nasilan antarane manusia. Pas sahabat menjawab kalau dia istrinya Rasul, dia akan menutupi dengan hijab itu. Kalau bukan, Kanjeng Nabi Muhammad tidak akan menutupi dengan hijab itu. Kanjeng Nabi Muhammad mundur ke belakang menemui Sofia dan duduk di depan Sofia dan menarik hijabnya untuk menutupi Sofia. Berarti Sofia itu istrinya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi pertanyaan orang Muslim itu sudah terjawab. Wa mimma yudlabu lan iku tetep setengah saking barang kang den aprih. Ya barang fil walimati dalam walimah ayak sida utawi arep enten jaya sewang biha kalawan walimah. Itiba sunati ing anute sunah wa tasliyata kulubilan nyenyenang pirang-pirang atine pirang-pirang dulur. Wa ayak sidalan arep enten jaya si uwong bitami kalawan panganane si wong ahyari milih pirampi wong milih dunal asrori lan pirang-pirang wong ala-ala. Ngeprih seharusnya walimah itu kita tujuannya niatnya karena anut sunnahnya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan untuk walimah itu tujuannya untuk menyenangkan para undangan, para saudara-saudara dan tujuannya dan harusnya memberi makanan untuk, maksudnya mengundang itu harus memilih, mengundang itu orang yang bagus-bagus, yang soleh-soleh. Jangan mengundang orang yang jelek, orang yang fasik. Pilih hati-hati kalau mengundang
teman atau saudara atau orang lain yang kenal. Jangan mengundang yang fasik, undanglah yang soleh, yang bagus-bagus. Nanti dia berdoa dengan doa yang soleh. Wasus bidawati kalabrara wada'uhum wadadawil fiski tawil rusda fil amali. Wasulan nontogaken sira bidawati kalawan pengundang sira abrarane wong bagus-bagus. Wadohom lan ngundang sira huming abrar wadalan ninggal sira dawil fiski wong kang ingkang duweni fasik. Tahwi maka mengko sira rusda ing pituduh fi amal ing dalam amal. Jangan mengundanglah orang yang soleh-soleh, yang bagus-bagus, yang baik-baik. Jangan mengundang orang yang jelek sifatnya, yang fasik. Wan Imran lan saking Imran bin Husain anahu apa satuhune Imran olah ngucap anahu satuhune Imran kala iku ngucap ya Imran. Nah hanya Rasulullah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ijabati ta'ami saking nyembadani papanane wong fasik. Jangan ngasih jago. Jangan ngasih minuman atau makanan atau ngundang orang yang fasik. Wala yuhmila lan arab yanta ora ninggal ya siwang akaribahu ing pirang-pirang karabate siwang wa asdiqaahu lan batur batlan pirang-pirang batur siwang fa inna mangka satuhune kita sisil ba'da iku tetep sing dalem nantokaken kita sing dalam nantokaken setengah wong ihsan karena gersalil bakina maring wong sekarene. Watajibulan wajib ijabatu apa ijabah apa nyembadani man wong ayana kang nantokaken ya siwong wa ingkana lan lan senajan ana ya siwong soiman iku kang puasa alal masyhur ing atase kaul masyhur. Kalau ngundang mau ngundang saudara, ngundang teman, itu harus semua yang kenal sama kita itu. Jangan setengah-setengah. Kalau setengah-setengah akan mengakibatkan gersah, kecemburuan. Ya, ihasan mengakibatkan kecemburuan. Kenapa saya nggak diundang? Kan pasti bertanya. Dan wajib yang diundang watajibu ijabatu, wajib yang diundang nyembadani mendatangi undangannya. Wa ingkana so'iman, walaupun dia lagi puasa.
alal masyuri ingatase kaul masyhur. Wallahu a'lamu bishawab.